makhluk apa sing paling taat ciptaan Allah sing paling taat kan itu sing kelihatan makhluk nek sing gak kelihatan ya akeh taat ya malaikat itu gak kelihatan tapi ya wis patuh temen ayo A B ya B wis gak ngalor gak ngidul tapi makhluk yang kelihatan sing paling taat yo kewan mana Jon menungso gak sing taat kok oh dikon nyembah dhek sembayang tapi sembayang gak karo-karoan. Ngono dikon ngalor ya gak ngalor tapi sik ngidul. Arek kewan gak taat. Kewan. Kon tak ciptakno. Tugasmu ki mbok ngene tok. Iya. Tapi menungso wis diciptakno dikon nglestarekno alam semesta dikon jarine makhluk yang paling sempurna manusia itu bisa mendamaikan alam semesta dengan dunia. Ternyata yang gawe goro-goro menungso maneh kan. Sampai kejadian dulu gempa longsor mergane menungso jahil jadi ya kepiye mana ya makhluk yang paling taat kewan mah tugasnya asu ya wis ngono iku asu tugasnya pedus ya wis ngono iku paling taat sama malih nek diketokno kabeh makhluk yang paling taat pambek Allah ambek ciptaane yo malaikat gak sing ngalahno tugasnya mbok situk ya situk ayo tugasnya malaikat iya cuma nanti gak rusak gitu kongkon dapet nyawa ya bagian dapet nyawa dikon nulis sing elek tulis sing elek tulis sampai situk tok apa mana situk malaikat gak tau nyambut gawe nyebul trompet malaikat Israil lah jero belas telus trompet ya gak tau gunung-gunung arang-arang kok disebul cicit ngono iku tsunami saiki tok le nyebul ngono iku tsunami ana malah ana longsor nang kono gawa korban akeh iku gak ada bolalon-alon ini malaikat jero paling taat itu ya malaikat mungkin paling melidak paling gak iso nak aturan iku ya menungso iki padahal diciptakno paling sempurna tapi orang naati sing nyiptakno tambang langgar ala menungso iku menungso sing endi menungso sing ora ngerti uripe ora ngerti dunung sangkan parane dumadi ora diresapi aku urip iki kanggo apa mlenik balik iki kanggo ora mikir kok sing penting mikir donyane aku kudu oleh donya akeh saiki iki aku takok jawab usul 4 5 pancet iku ana tenan apa piye kok takon aku sampeyan saiki adep nanti sampeyan saiki adep nanti ngetan ngetan iku lho nggih kakang kawah kok lah ya ngerti lah iya ngerti nek iku ngono nggo kakang kawah dari wis ngono kono ngono lah iya lha terus aku kita kok wujude sing kepiye ya sampeyan golek dhewe sampeyan nek wani poso sampeyan tapani dhewe sampeyan undang dhewe aku kan wis tau wujude ya koyo sampeyan gleger iku tapi kulite kok beda ana sing abang ana sing ireng ana sing putih ana sing kuning nek wajahe padha gleger decep piadeke padha sing bedane kuwi warna sebetane nah sampeyan kepen ero ya sampeyan buktekno dhewe ana nggon omah musala iku madhep ngetan meneng aku dene poso terus yo ngombe dhisik wis aja dhisik terus yo ngombe sedina sewengi poso peton wis cari wis maneh sedina tok poso peton berarti pendak sampai jam 12 bengi sampai ke jam 12 bengi sampai lungguh nang kono sampai mangan sekotak kepel belas kebanyak gelas weh kemarin sama lungguh sama nang jopo sama wani meneh nang jopo ora aja pakaian udah muda lahir orang gak apa-apa kok dadi kok balik sak waya-waya ora gak apa-apa bawa lho air nah nanti kemuli ain lho
Lha kok sampean mikir ngono iku? Lah nek ndelok mati-mati. Lah ya lha kok sampean mikir ngono? Lahir gak apa-apa, balik juga gak apa-apa. Lah iya. Masa dikemuli padahal lahir itu Lah iya. udah proces to. Sampai lho, kok ngono krasa ta nek lahir ku gak kemul. Oh ya gak kroso. Lah iya, apa maneh kok mati. Tapi wong mati gak kroso aku nggawa apa kan. Lah iya. Tapi Sampai nek kapan kepethuk dulu papat, sampean poso. Wis, mulai jam 4 sore sampean poso. Bengi ku. Wis mari bengi sampean gembleng malam dina kelahirane. Sampai ku tembus jam 4 menit kowe. Wis metu saka kamar. Nalikan jam 4 bengi sampai sampean tekani. Rupane padha, kulite beda, detek piadek iku padha. Dul papat ora gawe pakaian. Dari kalau air procot iku. Ngono lho. Dadi aku dimudul ngene iki. Silang ngene iki. Sampeyan yang ngene njaba bahasane tambah rawani sampean. Lamake gedang raja, mudah gledek. Ngono lho. Lindingane kok dupa, menyan kenek dupa kenek. Terus mari ngono banyu. Kopi pahit, teh tawar, kembang telon. Sandingane. Nah, kono iku ana maneh kabeh. Terus bubur ampene ku akeh. Bubur abang, bubur putih, bubur kuning, bubur ireng. Lho, bubur ampene iku sak lepek ngene digawe sandingan. Nek gelem kepen ketemu sedulur papat karo. saiki aku takok mang. Tulang. Ya. Kakang kawa adi hari-hari. Berarti kan mau loro itu. Nah sing loro iku pernah kakak apa pernah adik? Padha ya pancet kakang kawa hari-hari. Iku kok hari-hari duwe sifat. Kakang kawa yang duwe sifat. Kakang kawa iku alwama, iki amara. Ngono lho. Nek nurut ajaran spiritual liya iso dadi sebiya, iso dadi mutmainah. Ngono. Lah sampeyan nek ngomong kakang kawa berarti mek loro, nek sampeyan iki berarti ono pira? Nek tau nggano maneh. Nek tau nggano maneh iki berarti ono pira? Heh? 6. 6 tekan ndi? Rukun iso. Keblat kok. Ya papat. Lah iya. Udah sampean kiwa tengen cetha. Malaikat sapa? Terus kiwa ngarep buri malaikat sapa? Malaikat sapa? Ke pandate. Cetha kan. Iku ya dulure sampean dhewe. Iki karo ke pate. Ya sembuh pokok iku aku gak hafal soal iki gak hafal. Rokib, Adit, Mungkar, Dangkir ngono ta? Iya. Lah iya. Iku dul sampean dhewe. Ya iku jenenge malaikat papat sing melekat nanggone awake dhewe. Ora melekat nang liya, nanggone awake dhewe. Sing nuntun ngayomi bengi kelawan rina. Tan kena uwal iku. Ora iso uwal iku tau ora sing ngayomi terus. Ngayomi terus. Njapan kepen karo mangkane Mas Dimas sembarang kudu praktek. Ora kembang teori, ora kembang suara, kudu dinyatakno, kudu dibuktekno mergo urip iku nyata. Makane laku iki cotno, lakune urip sampe iki ndi bener-bener ku manusia iki cepet nek iki lakune manusia lakune urip lho betane. Ngono. Ya wes. Wis sampe kudu kerjane awake dhewe. Ngerti jadi di sana ini sapa? Itu lada cebar. Kenapa setiap wahyu kok mesti 5? Ya kalau pas kok 2 papat, 5 pancer. Tapi ora nang kono, nungguwe wis ora nang kono lakune. Piye carane awak dhewe iki ngrangkul sedulur papat iku mang menungsane. Pancere. Wis ketok nek ireng iku bahasane ya elek lah bahasane. Sing dujo kan sing putih. Sipate dhewe-dhewe, sing putih nggih penerangan. Sing ireng iki bahasane iku kelasase D, ngkei apa wis lemah lah bahasane iku lemah. Sing masih kuning sikate sikap sifat geni. Sing abang sipate gede kelasase. Masase gede iku kelasase kepiye aku ngomong. Saiki manusia sing urip to. Iki lho, masuk tau direken. Miline gede iki.
Karo direken sampai kadang-kadang gede iki protes nang manungsa kok aku ora direken pas. Oh dicenono ya. Disandulno sikile. Sampai gede kan lho. Mergo saking gak direken manungsa iki, saking gak dianggap kaya manungsa. Dilalekno manungsa. Ngono. Ora ngono sape kok makan diarani panjenengane isun iki apa ngono. Panjenengane isun. Sik ditakokno. Lah iya, eling lah sampean. Panjenengan iku ndukut. Oh. Panjenengan isun iku ya sik ya wis mau suci dhewe. Lali berarti sampean. Urip mandi. Sampeyan sak kandhane iku mang apa? Sampeyan iki nyimak nek domong iku nyimak. Tapi ora mlebu. Cara ngono ora sampe catet. Panjenengane isun iki Mas Dirman, papan jumeneng isine susunan. Saiki aku takon, papan jumeneng isine susunan iku apa wae? Iku mau. Lah ya apa ae? Wis iku mate ora. Rambut, Kulit, kulit, daging, daging, teh, balung, otot, susunan. susu. Iki kan sing gak tau direken ambek menungsane. Mbak awak dhewe lho gak tau ngreken iku, ora tau. Nah, aku wis sik tak reken lho. Kadang-kadang kebeler kebasak iku darah iku iso sampe metu tak balik nang. Lah, iku bentuk pengabdian nang ngone kabeh dhewe. Bentuk melasasi karo kabeh dhewe. Aja sampe nete, aja kok gede Mas Deni. Banyu motone Putra Rama netes nang lemah, sangar lemah iki ora nek kandur apa-apa lho. Mulane dadi Putra Rama aja gampang nangisan. Nek nangis iku ora apa-apa, kok gak ketokno lho. Jare pendik ora apa-apa kok nangis. Lah nangis gak ketokno lelu ya ora nangis ya. Lah ya luwe sampe udah lemah maksudnya iku udah dilapi ngono lho. Bantai iku lho sing gak betah. Sampeyan mbantah to kan. Nek ora mau nangis, lelu gak netes iku berarti Jadi dinangisi. artinya kan ngene, masih elo iku ya wujud cara ngono. Ora sasene Gusti meneh, lelu iki sampe metu drewer iki ora sase. Nah, kok iso wujud rasane men. Lah ya piye kok? Ora. Kalau kira-kira nangis gak metu lelu Nangis iki wujud proses. proses Wujud protes. Protes apa? Ya jenenge getih iku mang. Banyu sing ana naragane manungsa. Nek abang jarane getih, nek putih jenenge nana. Ya kan? Nek kuning jarane oyo. Lho. Kan ngono, nek bening jarane banyu lo. saiki aku takok. Apa nek banyu lelu iku metune kok wayahe nangis to? Wong aku gak tau nangis kadang metu luwe kok. Nek nangis iku kok metu luwe, nek gak nangis kok gak metu lho. Banyu ku sing ngedani nang endi, Mas? Iku ayo dipikir sing jero. Isik maneh, ora kena dipikir, dirasakno tok. Iku mah yang butuh makanya aku kan ngomong, gede kenapa sih? Sampai metu sandung metu gede, sing salah sapa itu menungsane sing salah iku. Ora tau ngreken ambek jenenge papan jumeneng isine susunan, berarti ora ngreken ambek gede. Pemane ngreken balunge, sing wis ketutupan daging. Paling sing direken mek rambut. Putihnya wae nyemir. Terus Brengos, tuweknya potong. Brengosnya merawatnya diketok lho, kan iku tok. Lah sing jero-jero niki. Lah sampeyan gagas panjenengan isun iku mau iki walah kok dhisik adoan. Dadi cekak cukupe rengose panjenengan isun iki papan jumeneng isine susunan ya ora gede dhewe. Nek kepel-kepel dhewe papan iki asline gampang, tapi abot lakune. Dibalik nang ngene pancere. Kuat gak? Wani enggak? Ora tembung omongan, ora tembung swara tok. Wong iki sudah wong kok. Lah nyuwara sing nyuwara iki jur papate sing ndi ora ero kok dhewe. Ora paham kok. Ya padahal iki jur papate sing nyuwara. ayo Kang Pendi, ini merapat ini. Jadi ora kena jarep, ora kena dijaluk. Engko bengi kan malam satu. Jak kotoran nama. Ayo nama. Aku kumpulin ini duwe gak orang wakeng iki. Aku ning ngarani sampean iki wis temen, lakune wis temen, cuma kurang temen. Nah, iku sing nek kurang temen kok piye Ono kurange kok. Mergo sepurane ora tak sebut jenenge
ANG iku gak sebut. Ora ono iku ora ono. Cek turu aja ditonton. Angen-angen. Ora ono. Aku mau nyebut aku wedi aku badhe muncul. Kurang temene iku sing ngene. Ya kaya sampean cerita batukmu tangan sing kenceng. Nek wong temen lungguh meneng, wae teko apa maksud. Nuwun dawuh nyuwun pirsa. Nyuwun dawuh nek pirsa nang ngene iki. Ini cuma pisan. Panjenengan ingsun kagungan arsa niki pirsa. Napa maksudnya kula kene nalani batuk kenceng. Ya ora mudun-mudun teko musala nek gurung oleh jawaban iki nek aku tapi ngono lho. Mangkane wajib-wajib panjenengan ingsun anggo papan jumeneng isine susunan. Nyuwun arsa lho. Berarti kan kabeh kuwi njaluk kabeh. Pitung susunan iki. Ora kon swara rambut yang njaluk, kulit lho sampe pitung susunan lho. Iki njaluk kabeh kok. Lah engko sing nrimo kan menungso arane. Ngono lho, misale wis dikek wahyu, sing nrimo menungso. Ana salah siji sing gak nrimo bahasane. Nrimo tapi menungsane ora iso ngrasakno. Wahyu iki kok mlebu narine papan jumeneng. Rambut kok ngrasakno nrimo ta. Kulit, daging, balung, sumsum, getih lho. Wis tak diolak-walik apa doae mergo isine jero. Isine kulit ambek rambut iki. Lho, dadi kok panjenengan isine kurang panjenengan ingsun sampean ya aku kok dhisik. Sing sampean ya aku ya sampean iki jero kene. Ngono, iki balung sing muni ambek kulite, ambek daginge iki balunge semune iki organ tubuh. Tak cerita. Nalika mau meneng ngene, sok meneng. Pikiran bamu sak masih ono jarno sak karepe. Sementing kene fokus. Kene iki jero iki fokus. Jadi gak tegorono, tak tegorono. Engko akhire kono sing balik dhewe. Fokus maca kunci. Awale wis apa wayune medhene ora kene. Lah engko sing pikiran aku aja iku balik dhewe engko. Mergo awake dhewe ora ngetutno. Nek menusane ngetutno, ya iku dadi aras-arasen. Pegel kabeh. Akeh nyamuke, geger lara, tangan kemeng lah. Ngono. Lah iki ya suwe prosese. Awak dhewe nek ngumpul jare kono sing ngumpul dhewe. Sampai ditembungno. Sedulur papat rudo kang prayoga lho sampe kaya ngono. Muda blecet lho iki. Lahir ya muda, engko mati ya muda. Kemulan to. Wis gak iso, tetep muda. Jangan ngomong kemul sampean. Kok cetha nek lahir iku muda blecet kok. Njero pakaian. Njero weteng. Anane dipendem digawani pakaian iku mergo njero ya ora ono dodol. Lah urusane nambah pangeran kan duduk pakaiane. Duduk sandangane. Berarti dikemuli gak putih gak apa-apa kan? Ya ora masalah. Apa jari sing urip kan? Ya iya. Cewek gak apa-apa ya? Ora apa-apa masih dikemuli batik. Ora apa-apa masih dikek jas ora apa-apa. Iku wis gak ngepek ngono iku. Nek ngemuli putih nek ngerti maknane putih mang apa. Nek ngerti disap itu mang apa. 37 kan? Kok mati lho? Kan diboncol Iya. kapan? Kan temu itu. Lah iso enggak memaknai itu. Lah nek guru iso memaknai itu ya lapo dipraktekno. Elo-eloan. Kapan ngerti ini, kapan pinter. Aku dhewe gak kira paham perkara ditumpuk visi ku sing nek ana wong mati gak tau praktek, gak tau ndelok lain kapan. Itu iku. Itu taline telu. Pocong, weteng sikil. Lho, iki kan cedhak iku ana maknane kabeh langsung. Ana maknane. Pitu iku nang-nang iku oleh pitulungan. Sing oleh pitulungan sapa? Bisa bali campura asal usul sangan paling dumadi. Nek menungso gelar raga tak bakal jasad. Asale kan teko patang unsur. Lemah, geni, banyu, angin. Lah iki kembali.
lepas, gak ono. Lho. Mana tali telu. Heh? Ya nek kali ngono kan ono, mau suci sak wadahe. Lah iku wadahe gak ono, kari loro mau suci ambek suci, iku maning kalau di siji. Terus nek wong mati, tali ini dipotong disaleni. Ini gak dilepas dari tadi. Pocong. Iku lak film. Film iku. Culikan to. Wah. Iku film. Ora ono. Masih diuculi gak diuculi to. Ora masalah. Dari sing urip. Iya iya. Ora masalah. Gak masalah. Makanya pangeran itu temui wis sakarepmu. Pokoke aja tukaran. Padha bawa dhewe lho Mas Jamal, duwe anak kan. Aku anakku kabeh, anak-anakku kabeh. Siji pokok penjaluk ayah, aja gegeran sama dulurmu. Sing ndek bojo aja tukaran sama bojomu lho, niku kok penjaluk. Niku tok. Nanti ana sing protes. Bojoku ayah iku senengane pitik ae, aku gak jereken. Wis jarno, sementing tanggung jawab nang keluarga iki. Iya niku taruhan kalah ngene wis jarno, kok lak ya menang. Masa kata-kata tadi. Sampai sepuluh sih kuatnya. Kedulinan. Engkau urungan ya balik nang omah. Aku sing sadar yo. Nah, pengaruh diberi kesadaran. Diberi kesadaran. Niku tok sing tak jaluk. Dadi anak-anakku rumah tangga itu tak jaluk itu ojo tukaran. Ambek anak yang duluri ojo mentak-mentak ojo gawe kekerasan. Niku tok. Loh. Percuma aku anak sandang api, tapi orang kan pasti cerita, orang kan cerita, ini kalah. Itu ya, aku seneng sayang-sayangan dari kono kamar, kamu juga boleh omah, lo, sengkerengan. Mereka aku kan ngalami dewe, lo, oh tukaran itu ora enak, ora enak, pol gak enak, kalau gak enak kok dibawa. Jumlah kopi nih. Iya. Jadi ini cetok. Dalam lagu ini, dia ini ngerasakan lagu ini urut. Bisa lagu ini manusia. Aku manggil satu sopo. Statusku. Statusku mau apa? Sampai komen ini malah. Yo. Oke, menungso sing utuh. Nah. Orang utuh sing kecil. Terus ngomong. Nah, aku maknai gak utuh, gak puklek sikile. Nah, ini jawab meneh ya. Utuh jopo jero. Itu jawab jero kepiye? Isa jopo, kekurangan sampean niku guru iso narik mlebu, guru iso berburu kok ing jero, sik ngono iki jopo. Dadi menungso sing utuh kuwi sing utuh uripe dhewe ya kabeh. Ngene. Utuh. Maksudnya menungso sing utuh. Menungso utuh, menungso. Ya duwe nyaman. Duwe sabar. Iya kan? Duwe senang, duwe gak senang. Enak, gak enak itu lho menungso utuh. Ngakoni nek ora didaya kuwasa apa-apa, lemah. Tak berdaya. Iku lho menungso utuh. Ku menungso sing utuh ya iku. Ora kok gara-gara ciri dan ngono ora. Ora mergo. Kuwi carane urip dhewe dandani kok. Dandani. Ku menungso sing utuh. Nang njaluk ngapura, nang bersyukur sing akeh. Kekurangan sampean iku mok sampean kurang iso meresapi jeroane sampean dhewe. Nah aku yang meresapi jeroane, ora meresapi jeroane sapa-sapa. Embo karo urusan ngono.